wabarakatuh. Berjumpa lagi. Jangan minum solo baju. Hai. Oh ya. Yo guys. Mana di? Ki gak neng omahku, gak neng omahe mae, tapi dolan. Dolan neng di Bu. Omahe Dapin. Dapin. Amelza. Amelza iki lho. Bu eh. Jangan iki mang ngene. Halo. Kontal kantul. Raine bulek. Ki, delok ki kaya apa? Masumini guys. Masumini nenggo plastik malah kaya cek prawan. Ngawur ngerti gak sih? Bahasane tuwek lho. Kalau sapa iki? Dapin. Halo. Pak kintung. Piye Bah? Yo Bah. Ayo pipi nek tangandani. Apa? Helm kuwi dadine sesuk. Kalau ini kan, hari ini mah nganu enak emak sepanjang aku tak parani di sore yeah. Terus bareng ngono kocone kuwi tak bener no raiso neraten nagone wong lanang roh dhewe bojoku raiso yeah. Tak balik nang bakule sesuk paling ya sesuhan nek ngono enem wis aku tak kerno kae ya sesuk masih santap kok ya sesuk gak apa-apa aku yo tuku ono helm bayar helm mana iya bayar helm bar bayaran urung leri dek nek youtuber Kenal ber, jalur aku. Ya tentang mangan pemirsa, mangannya terima ambil oblo. Tidak. Anu, popone, Mbak Deni. Kencang. Ya nyong, yang tak mangan nyong. Ambek ambek amal tu lah. Aku nganu. Apa bu? Ya mbak. Mam, tengok. Kiko pati masih ni jecek nak gede ke tengok lagi. Iya mbak, terima kasih. Biasa ni, tiket. Neng meja kok dikek neng gedhe. Lah ngono. Anak-anak Kang Mbah Semene iki nggon tikus. Kowe mangan tak mboi. Ya enggak apa-apa, tak dulang. Kena ben rasane. Mangan gedhe kok. Ya enggak apa-apa. Jal klo pisan. Oke, kakek pemirsa delok jaluk mangan Mbak Dini. Mangan mbek sambel kok doyan. Coba. Cilik ae nak ngrene tak dulang ambek ane anu. Telap-telap. Umi iki mbek lebak powder sebelah. Ngowah-ngowah yo jaluk neh. Oh ngeri. Apa yang ora jeding. Nang lek kurang ana. Coba. Aku numpak ada ngono. Iya, kok jam 3, Mbah. Oke. Ayo berangkat. Berangkat karo numpak kok. Aku nak karo numpak. Oh, numpak. Neh. Nek gratis sih numpak enak. Nek apa-apa tenan. Nek ora tak kasih ndok. Bendok dewe mbak kan lo bendok dewe mbak apa-apa dikek ora apa-apa meko ndok kok mbek ndok minum ndokku dhewe pedes ya enak mbah kae minum mbah mbah minum apa minum mbah ora ada sirup lo sirup entek lo tapi mana dipletrek-pletrek itu iso iku ya sekolah itu lo enak ora duwe es bahasa mini ngapa? Tak tahu ya. Kau pengen nah lah. Kak tangan. Mau pengen tak tangan dia mau apa lah? Gondang, kau ayo nak mangan tak bui. Tak apa. Tak apa. Sekali-kali. Ya, sekali-kali. Tak gondang ibu aku. Tak apa. Mangan tu ibu aku. Orasa sungkan. Betul. Mbak malah kaya ning gene. Aku mangan jalu mangan ngene terus kendal kartu langsung iki. Malah kaya ning gene apa kan dulure ae. Iya ketek pancene dulure kok. Ya apa mah guys. Kan wong loro mah njuk dhewe wong. Aku dipentang ambe Dapin. Kalau nek arep Dapin iki gawene mentungan. Ndah ya. Piye Mbak Ate wis bar lisik ki mbuh neh. Ya wis kepindho aku. Ora apa-apa. Ping telu gak apa-apa. Ya apa sih? Mbak sing mangan wis bar kok malah sing njaluk urung mangan. Wis ora gak apa-apa. Syukur jenenge bahasa mini kok. Ayo. Wis aja mangan wis. Malah kok dulure, tere dulure kok. Ya entar dulure kok. Gak dulure. Dan ku dulure tok. Nanti banyu adem ya. Nggak salam. Jaluk-jaluk ya guys. Iki lo banyu adem. Aku tak ngarep. Ayo ngarep yuk. Nggak iki bah ya yo. Aku mangan yang ngarep karo di soteng. Aja kakek bu aku bermangan. Nggak aku. Nggak iyo. Ruwet wong loro iki. Lumayan. Hah? Apa itu lo? Kupat. Bah, mek kupat bah.
terus aku ngemboi anu deh ini. Oh, buku kue ba? Jo, ya orang buku. Gak, bah tak kayak ngisor meja lu. Aku eling jo, buk sampai buat. Senai ini lo buk bu. Gak, mbak Sumi ini baik hati kok. Buang ini. Aduh, dipuantong tenan nih aku ya Allah. Duh, guju boy. Jangan sok gede mas makan. Duh. Oh, main golek. Naik kau dah ngetek golek dulu. Sambel Mbak Ani di pencet tapi noe sambel saya ngake. Siapa di pentong? Sambel dari soy leh, tinggal sarapan sambel petar. Mak ayo nyambel. Oh cintek nong, kau menunggu. Alah Ben, bahasa mini beranu. Cintek apa sih leh? Ben, sambel Ben nyambel leh. Ida dine, guys dek mau apa? Soteng apa? Alah mumet. Jadi jaluk mangan yang gini Mbak Sumini. Suwer. Halah. Halah. Aku jangan teh. Bisa aku lu jangan. Terok kok sampean, Mbak? Hah? Terok sampean. Ngan rasane kaya sate. Jadi tamur. Ya aku ngiklan olah ora? Dan iklan. Mbak, mah aku disabet diambil dapin. Nah sahabat dinosaur punya semuanya. So lali mampir di channelku. Channel emang loro ya. Sopo jenenge lali aku di sini. Vino, Vino, Vino. Ini Isma Ois. Ki channel emang loro, channelku mbek channele Mbak Isma dadi siji. Kaya ngono kuwi. Channel Priyo Kontal Kantor. Aku ki yo gak iso nyuting cara menomongan dhewean yo piye ngono kita. Anak mriki kan anak BE. Aduh. So lali ya ditutul lagu-lagu. Mbak Denny Isma Ois. Yeah. Oke. Okay. Terima kasih. Denny Isma Ois. Nek arep yo. Kok gak buka isi? Wes lho. Eh, monyo. Jingkrak-jingkrak malam. Gentak-gentak. Mbah, Raci kalau Mbah gak iso buka, Mbah. Apa? Mbah kula mambah. Lontongnya tak mambah. Delok, Mbah, lontong tak pangan. Kelemangan alhamdulillah. Ah! Ini lebu enak kok. Gini. Apa ini? Mbak, enggak apa makan jeruk mangan bakso ini. Iya, ninya. Enak, guys. Kita kan makan di rumahnya orang. Oh, kalau ada orang, orangnya siapa? Mbak Sumini. Mbak Sumini. Mbak Sumini. Pin, pin, pun, pin. Yo, guys. Wes bar juko tripot. Skillku ketrus. Bismillahirrahmanirrahim. Jaluk mangan Mbak Priyo Kondangan. Tak dulang ora aku e. Tak dulang. Enggak usah. Wes gede nek nek sate sunat. Nyamot sate wis dulang David. Kowe kalau ditekoki Mbak Deni. Sate apa? Karep. Nek sunat jaluk aku. Karep Mbak. Paringin apa-apa? Karep sing. Heeh pokoke. Ayo, Mbak. Pokoknya oblok-oblok. Jangan panggang. Jangan panggang. Orang kira Mbak Deni orang tahu. Oh, bagian mana? Enak banget. Oh, enak Mbak. Nah, Mbak. Aku ki mau sing pindho terus kerene tok menak bareng. Ya, yo. Lah awake dhewe yo enggak ada tujuan jaluk mangan yo. Ini patok terus jaluk mangan. Ah, tak kira Win, dia mau ibu tekan Win. Ayo Win shooting neng neng kene. Ini maju pakai delok. Amel. Mama Mbak Sutina ngembekan. Bayinya nanti, mana benar rumah? Kenang kos ini. Oh, kos jam rolasan kita loh, jadinya nanti nanti. Nek, guys. Mantap. Ayo. Ayo, ayo. Bang. Kamu, jalan baru. Bang. Gak telan aku. Nih. Tegar, ibarat. Kamu mau, anu? Upil sama orang upil.
Tapi nulis tapi nulis tapi boleh tugas aku. Iya, amal yang beli orang dia digarap nek mau. Aku rum tak lanjut. Doknya mencolot. Sayang, sayang. Bisa nanti ngene lambe. Bedeng itu juara apa ora? Kostum ora apa? Enggak untuk santu. Bale 100. Ah, Bu. Ini tapi. Ora. Oke, ada. Sampai nganu munggah sih. Tapi nek TikTok kan bolek ya. Nek TikTok kan iya. Bolek. Tik ora artis YouTube.
artistik tok. Lanjut. Ayo guys, pesanku hari ini jaluk mangan nenek trio kontal kancil Mbak Deni. Mbak Deni wis guys pesanku hari ini. Jangan lupa di subscribe, like dan like komentar ya kan. Aja lali di share banyak-banyaknya di bawah. Iklan kau di setiap ben aku sapa ya Eran. Jangan lupa like, comment dan subscribe channelnya Hari ini. Channel Mbak Deni. Di setiap ben. Oke, sampai ya Ran. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channel yang siapa ki? Deni Ismaois. Deni Ismaois. Nanti anu YouTube pemula. Oke. Okay. Like, comment, dan subscribe Ben Bongis kepada. Oke. Okay. Okay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.